kula nderek syukur dhateng Allah ranten pikantuk kesempatan silaturahim sareng kalih panjenengan dawuh niki. Sing sejatine Mas Dani niku nyuwun sampun rodok suwe. Sak lebetipun Ramadan ugi sakderenge dereng saged nyempataken. Baru kali ini kula pikir mari Isya mulai mungkin jam 09.00 langsung. Ternyata niki pun jam 10 kurang berapa. Gak kedalan deh. Mboten nggih. Nggih. Luar biasa muga-muga niat nek dalu ngoten nggih muga-muga dibarengi mudune rahmati Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para rawuh, kalau rawuh sampun wonten semacam arahan di majelis niki diupayakan wonten sesi soal jawab dan bahkan materi soalnya ini bocoran niku dengan berkenaan kalian zakat, korban lan akikoh napa-napa. Yang sakderenge niku kula kepengin matur minangka pengantar kemawon pilih kula lan panjenengan sebagai umat Islam. Islam niku memiliki 5 penyangga ingkang kita kenal kanthi sebutan rukun Islam gangsal. Bentuke dhewe-dhewe tapi secara fungsional 5 niki saling menguatkan satu dengan yang lain. Syahadat, sholat, zakat, poso, haji. Terus ya, niki rukun Islam. Gangsal niki kapan diibarataken griya bangunan ngoten. Syahadat niku pondasi. Berarti ikrar kesaksian pilih boten wonten pangeran sing hak disembah kejaba Allah lan kesaksian pilih kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusanipun Allah. Niku pondasi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niku pondasi niku. Saking pondasi niku mangke badhe dipun tempati pijakan konstruksi bangunan sanesipun. Lah sakniki salat. Salat niku ibarat bangunan ngoten minangka pilar tiang pancang saka nek wong desa mriku malah ditambahi saka guru. Nanti piye jenengan? Saka guru. Nek ning Surabaya gak kenal saka guru. Saka tiang pancang penyangga utama sebuah bangunan. Niku namine. Lah di dalam Islam niku salat. Mila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh as-shalatu imaduddin. Salat itu minangka tiang pancange agama. Paman aqafaha faqat aqamatin. Wong sing negakno salate ateges negakno agamane. Wa man tarakaha faqat hadamatin. Lan wong sing ninggal salate ateges ninggal agamane. Kula ngomong cara Jawa mboten napa-napa nggih. Nggih. Paham nggih? Nggih. Kali kula nate ngomong teng mriku kedung coek itu niwekne. Pinggir Suramadu. Nggih. Itu ternyata jadi ngomong Madura susah kula mboten ngerti. Kerdes niku kula. Mboten saged ngomong Madura.
Di Senin ini malam Selasa insyaallah wonten kajian rutin kula wonten kene perumahan Griya Mapan Juanda. Jadi nomor kali sholat niku ibaratnya soko yang pangkal lan pilar sebagai penyangga utama bangunan menika. Lah saking niki monggo saestu dipun wigatosaken salate kula lan panjenengan. Bagi salat gangsal wekdal niku sejatosipun sampun mengalami penyederhanaan sedemikian rupa. Bagi Gusti Allah Ta'ala ngertos nek kita niki lemah secara fisik, mila jumlah kewajiban sholat dikecilkan. Asline ngoten sholat niku 50 waktu. Nalika ditampa dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat peristiwa Isra Mi'raj niku 50 waktu. Kan Nabi pikantuk masukan lan saran saking Nabi Musa alaihissalam sebagai Nabi senior yang lebih dulu. Lan Nabi Musa sampun nerapaken salat 50 wekdal niku umat boten kuat. Sehingga maringi saran dhateng Kanjeng Nabi njaluk keringanan nang Gusti Allah. Dan matur dhateng Gusti Allah pikantuk keringanan gangsal kari 45. Oh cek berat, dikurangi maneh setiap satu kali pengajuan mendapat diskon 55 sampai balik ping 9. Sehingga 50 niku dikurangi 5 kali 9 45. Akeh pengurangannya katimbang pokoknya 50 kantun pinten kan gangsal. Lah bareng 5 itu jadi nyek kan Nabi Musa cek gak kuat 40 ta lah jaluk oleh nek jaluk dilongi 5 ya entek lah gitu. Akhirnya pun juga bismillah 5 gangsal wekdal niku sholat. Mulane nggih monggo ditelateni salate gangsal wekdal menika. Syukur menawi enten kelonggaran lajeng ditambahi sholat-sholat sunat sak kuasane. Mergo ana qobliyah ana ba'diyah lan sanes-sanesipun. Kula nerangno sing ringan-ringan mawon nggih. Niku tentang sholat. Lajeng nomor 3 zakat. Zakat niku wujude ngedalaken sebagian rezeki sing diparingake dening Gusti Allah. Jenisnya kata dari sekian banyak jenis zakat niki ingkang relatif hampir mengena kepada setiap orang niku zakat fitrah. Zakat fitrah, zakat badan ingkang pelaksanaanipun setahun sepisan. Niku bersamaan kalian mengakhiri poso Ramadan dan mengawali bulan Syawal. Sijine zakat sanesipun zakat mal, harta benda, perdagangan, peternakan, kemudian perkebunan. Sak mangke dikembangaken melih napa lestani zakat profesi. Zakat profesi. Kula akhir-akhir niki intens untuk memberikan materi workshop namine madrasah ambil zakat. Akhir Ramadan kalau ini sempat wonten porong saderengipun wonten hiburan rata-rata di daerah Sidoarjo. Niku tentang zakat. Lah menawi syahadat niku minangka pondasi, kudu kuat pondasi niku. Kuat tentang keimanan, kesaksian lan keyakinan bilih boten wonten pangeran kejawi namung Allah lan Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Allah ini kedah kuat. Sebab pantas salat minangka tiyang pantangipun mila zakat iku ibarate napa namine
poso wonten zakat. Poso niku dinding. Nek poso niku dinding. Tembok. Sehingga nek kapan bangunan niku ana temboke, maka bisa memberikan perlindungan. Perlindungan dateng penghuni rumah niku. Lah poso sing kang kula jenengan tindakaken niku hakikate memberikan perlindungan dateng kula panjenengan, dilindungi saka perbuatan-perbuatan dosa. Sak gagake nalika kula panjenengan poso Ramadan niku, nafsu niku saged dipun kendalikan. Nggih mboten? Malah ana sing umum tapi sejatosipun belum sepenuhnya benar. Belum sepenuhnya benar, meskipun juga tidak terlalu salah. Ana wong jengkelno, ngregetke niku kadang-kadang krana kita poso iso menahan. Aja diladeni poso-poso. Nggih, ngoten nggih. Aja diladeni poso-poso. Bahkan kadang-kadang muni ngene, selamat aku poso. Kaya-kaya nek gak poso gaprakan iku oleh. Sejatine mboten. Poso gak poso tawuran itu ya ora oleh. Tapi nalika pas poso relatif saged mengendalikan diri. Niku mulane poso niku fungsine kaya dene tembok, dinding sehingga saged melindungi. Ada saged melindungi. Kalau bahasa Rasulullah, bahasa hadise, asyamu junnatun hasinatun minar. Poso niku ibarat pelindung yang melindungi diri saka ancaman siksa neraka. Itu poso. Terus zakat, nggih. Zakat niku ibarat pintu atau jendela. Sehingga menawi bangunan niku ana pintu ana jendilane, maka sirkulasi udara bisa keluar masuk secara bebas yang berdampak pada kesehatan rumah itu. Nek griya niku mboten enten lawange, gak ana jendelane, tentu menjadi tempat yang tidak sehat. Nggih mboten? Tapi lek ana lawange, ana jendilane, sirkulasi udara bisa keluar masuk secara teratur, maka ruangan itu menjadi sehat. Kenapa zakat kok diibaratake pintu lan jendela? Mergo zakat niki sifatnya mengeluarkan sebagian harta. Menawi wonten ingkang kita galaken, kita keluarkan, maka ada yang masuk. Ngapunten, sing hadir niki nate nonton tinju mboten? Nate ya? Nggih. Kalau tak coba membuat ilustrasi tentang tinju. Tinju niku orang yang mengeluarkan energi, nggih, energi. Setiap kula jenengan ngetokno energi, iku nek sing ditokno iku energine positif, sing mlebu ya positif. Tapi nek sing ditokno iku energine negatif, maka yang masuk, energi baru yang masuk juga energi yang negatif. Paham nggih? Kalem-kalem mawon. Nah, demikian pula zakat. Ketika kalau kita keluarkan, kita salurkan kepada pihak-pihak yang lebih membutuhkan, yang disebut fuqara masakin, maka saluran pemasukan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lebih deras. Lain halnya kalau kita hanya bisa menerima saja, nompo masukan, tapi gak gelem memberikan pengeluaran. Insya Allah dan pasti tidak sehat. Nggih ngapunten, bek rotok jorok titik, mangan terus tapi gak ditokno. Mangan diseni terus mangan ngombe tapi iman ngetokno. Sehat boten?
Ya kalau saja nih kalau saya ditakut saking setoe. Gitu. Nah ini soal zakat nih. Nah baru haji itu sing nomor 5. Kalau haji itu ibaratnya atap yang memayungi segala konstruksi bangunan pulau. Niku haji. Lalu pundi menawi wong haji niku tebih gone larang bayare suwe antrine nggih boten atom gone pesawat ijek 9,5 jam larang ongkose nek sak mangke nggih persen 40 lebih nggih suwe antrine insyaallah nek sak mangke ngajokno pendaftaran oleh porsi niku berangkatnya gua hampir tahun 50. Nih, kecuali ke depan ada kebijakan-kebijakan baru. Bagaimana bagi mereka yang dereng saged nindakaken haji secara fisik? Wonten pengganti nih, gini ku sholat jamaah Jumat. Sholat jamaah Jumat itu minangka pengganti haji bagi mereka yang secara fisik belum bisa menunaikan ibadah haji secara formal di Mekah dan Madinah. Salat Jumat disebut hajjul fuqara. Ya, tapi ini tetap Jumatan gak usah njaluk diceluk Pak Haji Jumatan betul sah. Tapi karena agama itu tidak pernah memberatkan para rawuh, agama niku nyaman, enjoy, nyantai. Mila kula lan panjenengan kedah saged nyikapi kaya semacam menika. Nah, mila saya menika monggo kula jenengan syukur dhateng ngaranipun Allah Subhanahu wa taala. Syukur sesyukur-syukurnya. Kula piyambak boten bayang nggih. Di tengah-tengah kota Gubeng, jantung kota ini Surabaya. Di sana nanti ada hiruk pikuknya mobil hias niku kula manggrib pun masuk pasar turi ngantos main isak begitu-begitu jalan enten ternyata panjenengan tesih enten sing nderek istighosah nderek maos Ratibul Haddad niku waosan-waosan mulya ingkang dipun rangkum para kekasih Gusti Allah yen muga-muga kula lan panjenengan pikantuk lubere barokah Allahumma amin. Amin amin amin. Iki sekedar pengantar. Lajeng pundi Mas Dani niku wau. Mas Dani niku wau apa bener pancene kanca-kanca niki apa penggiringane Mas Dani mawon. Diken takon bab zakat apa mau? Zakat kurban kalian akikah. Mboten nggih wau nggih. Kula mulai saking korban kalian akikah riyen. Zakate sejatosipun sampun kula bahas teng bungah waktu Mas Dani niku kisah teng bungah saben. Tapi secara fungsional di dalam Islam zakat ibarat pintu dan jendela yang mengatur sirkulasi udara keislaman ini menjadi sehat karena terjadi keluar masuk secara teratur. Niku zakat. Nah kangge kula lan panjenengan sing dereng kewajiban zakat mal mergo dereng memenuhi standar minimal nisab nggih zakat baten atau zakat fitrah. Niku zakat fitrah niku. Insyaallah zakat fitrah sampun lumampah. Soal kurban kalian akikah para rawuh. Dua jenis ibadah niki secara legal formal hukum syar'i ngoten bentuke nyembelih hewan tertentu niku antosipun sing pun ditentuaken dening Rasulullah hewan sing dadi bagian dari makanan pokok menawi wonten mriki nggih kambing utawa sapi utawa kebu aja unta mergo atik sampean korban unta kuwatir tangkep polisi mergo untane nyolong teng kebun binatang niki teng mriki mboten enten untae nggih ta dan niku
Sing pelaksanaane menawi korban niku dilaksanakan pada hari raya Idul Adha. Nggih niku tanggal 10 Dzulhijjah lan 3 dina sawise tanggal 10 Dzulhijjah. Tanggal 11, 12, 13 Dzulhijjah sing sering disebut hari Tasyrik. Niku kurban. Korban niki hukum asalnya adalah sunnah, bukan wajib. Sunnah muakkad, sunat tapi dikuatkan, bukan wajib kecuali menawi enten unsur nazar. Menawi enten unsur nazar, mongko korban itu menjadi wajib. Kesunatanipun setiap tahun bagi yang berkecukupan. Ngeten, setiap tahun. Nah, ibadah korban niki bermula saking setunggalipun pengabdian dan pengorbanan ingkang dipun lakukan dening Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Niku menawi orientasi kesejarahanipun. Nabiullah Ibrahim niku sebutannya Khalilullah. Nabi Ibrahim kekasihipun Gusti Allah. Kok diarani Khalilullah sebab apa? Saking lumane. Nabi Ibrahim niku nek dahar boten nate izin mesti ndeleki tamu. Ndelek barengan tamu dijak daharan. Lek ndelek tamu ora ana direwangi budal sampai sak mil 2 mil. 6 kilo 10 kilo mung sekedar ndelek wong sing dijak mulih mangan bareng. Niku Nabi Ibrahim. Lumane kaya ngoten. Nggih. Nah, setunggal saat Nabi Ibrahim niku matur dhateng Gusti Allah. Ya Allah, nyuguhi tamu niku sampun dadi kesenengan kula, hobi kula. Tapi kula nyuwun dhateng panjenengan kula saged nyuguhi tamu sing tamu niki saking unsur umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Gusti Allah, ya ora iso. Aja maneh awakmu arep nyuguhi umat Kanjeng Nabi Muhammad, wong Nabi Muhammad wae durung lahir. Dari Nabi Ibrahim, lu mboten saged niku nek jenengan mboten ngersakaken. Nek jenengan ngersakaken apa yang tidak bisa, makanya kula nyuwun dhateng panjenengan. Jadi Nabi niku kadang-kadang nek dialog kali Gusti Allah yang metu ngalem ning ngoten. Tiyang niku nek pun parek kadang-kadang tak ngoten nggih. Makanya kula nyuwun petunjuk panjenengan, mergo panjenengan niku mau kuwasa nglakoni apa wae apa sing gak iso panjenengan. Pokoknya kula nyuwun saged nyuguhi umat Kanjeng Nabi. Oke, dari Gusti Allah. Akhirnya napa namine Gusti Allah ngutus malaikat Jibril alaihissalam mundut salah satu dari bahan masakan surga. Mana? Kono njupuk uyah swarga kon. Njupuk bahan masak surga. Kalian Gusti Allah diperintah, hai Jibril, gawa niki munggah ning gone Jabal, gunung Jabal niku jenenge Jabal Kubes. Abi Kubes. Jabal Abi Kubes niku sak mangke pun digempur kalian pemerintah Saudi mergo digawe niki grup jam-jam tower niku Jabal Kubes. Kula tahun 18 sekawan rumiyin tesih munggah tenggene Jabal Kubes niku mlampah kaya dene tiyang kebumas badhe munggah teng ngiri ngoten siang. Rumiyin. Tok nggone gunung Jabal Kubes niki napa namine Nabi Ibrahim diperintah nggawa bubuk niki wau terus disebul beres katut angin rata sak donya. Ndi daerah sing kepletikan nggih kepletikan napa bumbu niku wau
teng mriku saged diproduksi garam. Jadi waktu niku teng Gresik kebukan untuk akeh manyar. Manyar Gresik. Mereka kan produksi garam kan. Lah, sampai saat niki sing jenenge garam itu adalah bumbu utama masakan apapun dengan harga yang relatif murah dibanding bumbu-bumbu yang lain, gitu. Lebih dari itu, justru garam niki enten unsur napa zat ingkang sangat nguwataken fisik niku garam. Benten kali gula niku sing dadi masalah. Ngoten. Tapi nek garam mboten. Nah, Nabi Ibrahim saking lumane sampai satu saat Nabi Ibrahim niku dadak keprucut ngomong, ojo dapat hanya harta benda dan kekayaan. Andaikan aku diberi oleh Allah putra, banjur Gusti Allah njaluk putraku supaya tak digawe korban, mongko tak laksanakan. Maka kemudian pada akhirnya Nabi Ibrahim gak ada putra namanya Nabi Ismail. Gusti Allah muji datang Nabi Ibrahim supaya putrane sing jenenge Ismail itu disembelih sebagai korban, dan itu dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim secara ikhlas. Mulane teng Al-Qur'an itu Nabi Ibrahim selalu disifati hanifan musliman. Hanifan niku wis gak toleh-toleh, pokoknya konsentrasi madhep datang Gusti Allah. Musliman itu penyerahanipun total tanpa atribut dan alternatif apapun, diperintah apa wae. Tapi mboten mungkin Gusti Allah perintah korban sampai nggorok yoga meskipun itu dilaksanakan oleh Nabi Ibrahim. Dipun laksanakan bareng putrane niku Ismail pun wayang meranjak dewasa, lucu-lucune bocah katen dijak wonten Mina mereka, lajeng dilaksanakno mimpine niku wau. Niku sangat mengharukan panjang ceritane, tapi intine ketika Nabiullah Ibrahim nglaksanakno tugas pengorbanan niku diganti dening Gusti Allah berupa domba dari surga. Petilasan tempat penyembelian itu tesih wonten teng Mina mriku namine Jabal Kurban. Mugi-mugi sing rawuh niki diparingi kesempatan Gusti Allah saged ziarah mriku. Amin. Saged ziarah mriku. Nggih. Nek rada kupu-kupu titik nggih monggo bening September saling kalih kula. Niki buatan promosi cuma kondo mawon. Bening September mantun khasian. Lah, ing salajengipun niki dados syariat sing berlaku datang umat Kanjeng Nabi, tentu mboten diperintah nggorok anake, tapi diperintah nggorok hewan. Sebagian dari rezeki sing diparingi Gusti Allah namine kurban. Ngaten nggih? Lampun. Sakniki napa kurban niku kok atik banjur nggorok hewan. Niku sejatosipun lambang. Lambang niku sanepa, kiasan. Mergo kula jenengan niki kedunungan sifat sing boleh dikatakan sifat kebinatangan niku ngapunten wonten. Menungso urip teng donya niki gabungan antarane roh karo jasad. Krana jasad niki wonten mongko sifat-sifat kehewanan niku wonten. Nafsu sing diarani nafsu hayawaniyah niku wonten. Mulane nalika nggorok wedhus utawa sapi niku maknane kula dengan supaya saged membunuh sifat kebinatangan yang ada pada diri kita. Sebab menawi nafsu kebinatangan niki mendominasi uripe manusa, maka derajate manusa niku medun.
mudun sangka derajat kemanusiaan, mudun ana ing derajat kebinatangan bahkan jauh lebih hina. Ulaika kal an'am balhum amdal. Mereka seperti hewan bahkan lebih nista. Lah kok lebih nista ya napa nggih to? Nek ana hewan wedhus utawa sapi nakalin tek ngamek kurang golek, wis gak kena diatur, bahkan ngamuk sana sini, didol isih payu. Nggih mboten? Digorok dirawon cek sedep. Gak bisa cegak kan? Nek diterusno. Ini kendor. Nggih, nek diterusno paham kira-kira. Saiki ana anak-anak manusa, mboten anak-anak sapi, anak-anak wedhus, manusa ora gelem merhatekno aturan agama, norma-norma sosial kemasyarakatan, sing penting dheweke sakarepe dhewe, asal seneng, gak kena diatur, bahkan membikin onar yang terpenting seneng uripe, didol payu mboten. Rame-rame. Jangankan didol, diwenok gratis gak terus sing gelem. Nggih mboten? Jadi menawi Al-Qur'an nyebutno kok ulaika kal an'am niku nggih boten berlebihan. Faktanya seperti itu. Niki korban niki. Nalika nggorok wedhus niku utawa sapi niku supaya kita niki membunuh nafsu kebinatangan kula jenengan, supaya nafsu sing melekat teng awak niki dadi nafsu sing nggawa ketenangan urip. Mugi ngapunten Pak Bu nggih, sing hadir sedaya niki sejatosipun produk nafsu lho, nggih mboten? Lek kota nafsu ini gak pating singgolok ngeten. Tapi nafsu sing dikendalikan oleh kaidah-kaidah agama melalui proses yang jenenge akad nikah. Nafsu bersemi, berkembang, lahirlah kula lan panjenengan. Tapi nafsu model niki nafsu sing nggawa ketenangan. Niku korban. Jadi secara fisik nggorok hewan tertentu, tapi secara hikmah lan pandangan batin nyawang korban niki nggih menika kedah membunuh sifat-sifat kebinatangan yang ada pada diri kita. Samangke akikah bentuke padha. Bedane napa akikah niku? Nek akikah mboten dibatasi riyaya adha 3 hari setelah itu. Tapi akikah niki nggorok hewan tertentu yang setara dengan hewan digawe kurban, tapi terkait dengan lahir seorang anak. Kapan akikah itu harus dilaksanakan? Ideale nalika si lare niki umur 7 dinten. Niku tiang sepuhe meragat mindo niate akikah. Nek anake umur 7 dina kok ternyata dereng saged, mongko akikah niku saged ditunda sampai kapan? Sampai ibune mari nifas. Nifas niku pendarahan yang terjadi pasca persalinan. Bapak-bapak gak paham kita ini, banyak gak ngantek babaran ini. Nggih, sakwise nifas. Nek kangge ibu-ibu umume teng Jawa Nusantara niki masa nifas niku rata-rata ana sing 40 dina, bahkan wonten sing 2 wulan. Ngoten nggih. Nek kapan akhir masa nifas ternyata akikah dereng saged nindakaken, mongko akikah tesih saged ditunda. Kapan? Nggih niku sausé ibu menghentikan penyusuan. Mantun wayahe akhir masa neteki. Masa menyusui niku nek menurut kaidah agama niku sak mbotene kalih tahun. Nggih. Nek versi agama nusoni niku
kali tahun. Kalau watani versi agama, kok nak versi artis buatan. Nek versi artis TikTok. Soalnya nek misalnya suwe-suwe itu merusak dandanan. 2 tahun diakekoi. Lek lari umur 2 tahun ijek durung bisa. Wong tuane dereng saged akekoi. Mila akekah saged ditunda sampai kapan? Sampai larene manjing bahasa kitabe niku sinut tamyiz, usia yang sudah bisa membedakan mana kotor dan mana yang bersih. Lare niku wis iso bedakno antarane undi-undi karo tembelek jaran. Niku tamyiz namanya. Dalam hal ini usia 4 atau 5 tahun. Lek usia niki pun ijek durung iso, akekah jadi tunda. Sampai kapan? Lari menjelang masuk usia balik utawa dewasa. Kanggo bocah lanang menjelang umur 15 tahun, kanggo wong wedok menjelang umur 9 tahun. Lek wis manjing dewasa utawa balik ternyata tiyang sepuh dereng saged ngakekoi, mongko gugur pun. Lajeng sing bersangkutan piyambak niki dikongangaken, diperbolehkan untuk melakukan akikah atas nama dirinya sendiri. Niki ngaji saestu niku sampai eling-eling sampai ngantuk apa kok menawa. Nah, pun cek dalu-dalu niku mawon soal akikah kalian kurban. Bedanya ini faktor waktu kemawon, hikmahnya sama. Lare dipun akekoi diharapkan supaya uripe bocah niki makin boten dikuasai oleh nafsu kebinatangan, boten nafsu hayawaniyah, apalagi nafsu amarah, tapi bisa nafsu mutmainnah sing di dalam Al-Quran diterangno, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah wadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Pun nggih, apa meneh sing takokno wis setha ngono kok. Pun nggih. Cukup nggih? Cukup. Alhamdulillah rabbil alamin. Monggo. Niki nek kapan dani niku ate ijek arepe takon, ya niate kula padha kula. Tapi nggih monggo, mumpung mriki wong kula pun kadung katok. Kula berangkat nang jam 09.00 isuk. Jam 09.00 karena setengah 10 sampai jam 11 tadi kula sedang menguji seleksi calon pengelola koperasi 7 orang. Tahap kedua enten kantor pusat Sedayu. Jam 1 sampai jam 5 kalau wau tengah caratan BCNU lajeng berangkat mriki niki. Jadi umpama kok niki gak ada usah soal jawab ngoten, keinginan-keinginannya relatif sampun kula sampaikan meskipun mungkin dereng menjangkau 100%. Ewa semanten menawi tesik wonten ingkang perlu dipertanyakan, saya tesik monggo barang 2 atau 3 menit ke depan kalau tak bertahan mriki kali nembe teh. Teh apa jahe niki? Jahe. Monggo. Ya, niki perwakilan pertanyaan saking jamaah untuk masalah zakat. Untuk pengelola zakat sendiri apabila tidak mendapatkan SK dari Basnas atau lembaga Lasisnu dari NU, apakah berhak untuk mengelola zakat? Yang kedua, rata-rata di masyarakat yang pengelola zakat, zakatnya itu berasnya orang-orang yang zakat itu dicampur jadi satu di dalam bak, terus ditimbang malih dibagi akan. Lah ngoten niku pripun Abah tanggapanipun? Matur suwun. Niki mestinya Dani sing nerangno teng sampeyan. Soalnya tak terangno wektu ngendung bunga wingi. Teng bunga wingi niku pun matur ngoten pun kula jelasno. Nggih. 1, status amil. Yang kedua kinerja amil. Niki nek sampean njaluk keterangan singkat, kula saged, tapi mungkin sampean nggak paham.
Tapi nek kapan dijelentrehno iki wektune yang iso 30-40 menit ke depan. Ya mungkin beberapa hal mawon ingkang perlu kula tekankan. Ngeten para rawuh, teng masyarakat kita memang sampun lumampah kelompok-kelompok masyarakat menghimpun tenaga dalam waktu-waktu tertentu untuk menangani masalah zakat. Tujuannya tentu membantu masyarakat, baik masyarakat yang mengeluarkan zakat maupun masyarakat yang nanti akan menerima zakatnya. Karena itu tadi kelompok niki bisa dibentuk di masjid, di langgar, musola, bahkan balai-balai kelurahan. Niki kelurahan kan, tak betul desa ya, kelurahan dan seterusnya. Nah, problemnya tadi pengelola, sebenarnya bukan pengelola, bukan pengelola. Nek ngelola niku kan ada kebebasan. Betul. Salah satu di antara petugas yang memang memperoleh legalitas formal di dalam Al-Quran itu disebut amil. Ada lagi. Dan amil itu sendiri adalah merupakan salah satu dari 8 komponen kelompok yang berhak menerima. Itu amil. Masalahnya sekarang, apakah kelompok-kelompok relawan yang dihimpun oleh takmir atau remaja atau kelompok masyarakat apapun, apakah niki sampun dianggap amil secara syar'i yang memiliki fungsi dan peran sebagaimana amil yang diterangkan di dalam Al-Quran itu? Niki lah betul memang sing mlebet status amil secara syar'i iku sing ditunjuk, diangkat dan di SK oleh pemerintah. Itu satu. Pemerintah dalam hal ini mendelegasikan keamilan ini pada sebuah badan, namanya ini Badan Amil Zakat, disingkat BAS. Nek di tingkat nasional ya Basnas, tingkat provinsi ya namanya Basnas provinsi, kabupaten Basnas kabupaten atau kota. Tapi di samping pemerintah mengangkat amil yang kemudian payung hukumnya adalah melalui Basnas niki, organisasi kemasyarakatan yang diakui oleh pemerintah dan bergerak di bidang sosial kemasyarakatan. Kaya NU lan Muhammadiyah, NU niku duwe lasisnu, Muhammadiyah duwe lasismu. Yang di SK melalui dua lembaga organisasi niki sampun mlebet kategori amil secara syar'i. Apa bedanya amil syar'i karo relawan sing mboten oleh SK? Perlu diterangkan mboten iki? Lah niki bedane nek amil sing pikantuk SK saking Basnas maupun Lasisnu bahkan juga Lasismu nggih niku statusnya minangka mewakili mustahik. Karena dia mewakili mustahik, maka ketika amil niki nompo penyerahan zakat sang pihak yang mengeluarkan zakat emal maupun zakat fitrah diterima niki, kewajibane pihak sing mengeluarkan zakat sudah selesai. Kalau amilnya amil syar'i sudah selesai, dalam arti apa? Amil ini ada keleluasaan untuk mengambil kebijakan tentang pentasarufan harta zakat ini. Tapi kalau amil niki mboten ter-SK oleh pemerintah atau ormas, tapi merupakan relawan sing dibentuk masyarakat, kelompok-kelompok masyarakat niku wau, dia statusnya sebagai mewakili munzaki. Sapa munzaki? Wong sing ngetokno zakat. Mboten mewakili mustahik, tapi mewakili munzaki. Karena dia sebagai wakil munzaki, saderenge bondo zakat itu diterima pihak sing nampa, maka tugas munzaki belum selesai. Di situ
kalau dianggap problem di problem, tugas kinerjanya lebih sulit menawi niki dadi wakile Muzaki daripada wakile Mustafid. Contoh konkret sing gampang dipahami, perkara wis didelekno sing paling gampang kok dadak cikum paham ya. Ya mosok kula nginep ten iki. Zakat fitrah, misalnya nggih. Zakat fitrah. Kalau diserahkan kepada amil syar'i, nggih. Begitu diterima niki, sing ngetok zakat sudah selesai, tugasnya sampun terpenuhi, sudah terbayar. Amil niki ada keleluasaan secara dinamis dan fleksibel untuk ngatur pendaya gunaan zakat itu, yang sebagian untuk zakat produktif, sebagian untuk beasiswa, sebagian untuk dan sebagainya, kapan disampaikan dan seterusnya. Tapi menawi sing nampa niki amil sing bukan amil syar'i, dia baru mewakili muzaki, maka penyaluran ini harus tepat waktu dan tepat sasaran. Kalau tidak, kasihan sing zakat mungkin. Ngerti lho? Paham nggih? Kasihan. Jadi ibaratnya kok ono sing durung nyampe kepada pihak penerima, waktune wis anu, wah kedaluarsa mungkin. Ngerti? Mula kinerjanya sama ngeten, manajemen kerjanya menawi katakanlah amil sing dibentuk tenggene daerah-daerah yang tanpa dengan SK pemerintah perlu, maka pentasarupannya segera tidak boleh melebihi batas waktu. Lamun zakat fitrah ijo nganti sisa pas dina riyaya ya kudu wis nyampe ning penerima semua. Namun ngoten iki mawon, niku soal tata cara yang terkait dengan zakat. Mergo pancen sing kathah zakat fitrah, sehingga kula gawe contoh sing gampang. Makaten para rawuh mugi-mugi saged dipun pahami, meskipun mungkin mboten sedaya. Mboten. Tapi kula sangat apresiasi kegiatan menika, ibarat orang yang dalam kesibukan kota itu tentu jauh beda dengan di desa, tapi cek bertahan sampai jam samenten ini luar biasa. Muga-muga enten gunawan manfaat. Monggo diakhiri matur niki lan sareng-sareng monggo ngoten nggih. Muga-muga napa sing kajat kita dikabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya wa lakum min salihah. Sa'ilaihi lana wa lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kan alhamdulillah ya kan mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin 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 amin. Ya Rabbana ya Rabbana ya Rabbana lakal hamdu wa ma yanbaghi jalika wa alim sultanik. Allahumma fa'na bima 'allamtana innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadzal majlis mu'amaran bi ibadika shalihin. Allahumma ij'al hadhihi wilayah mu'amaratan bi ibadika shalihin. Bi jaisatil mursalin la haula wala quwwata illa billahi al-'aliyyil. Allahumma innaka qulta wa qulta haqqan umuni astajib lakum fada'unaka ya Allah kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wasallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun pangapunten. Aku qouli hadza wa astaghfiru lakum wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.